So sing bulan iki ulang tahun rek, ayo tak dani tenan-tenan sing ngekei gratisan pas awakmu ulang tahun. Pertama, onok pensyus. Syarate mek nunjuk no KTP dan pesan satu menu aja. Kau mendang-mending koyok aku pesen teh koyok ngini dengan gula terpisah. Alhamdulillah he. iki iso revi lo rek. Ngo awak bakal dikei pancake sing dibentuk koyok kue ulang tahun mini koyok ngini. Masio gratisan tapi ketok nang lambeku lek kualitas e iki gak main-main. Krim karo coklate gak ngandal blas. Adonan pancake -ke, padet tapi lembut. Mungkin gara-gara iku aku mosio mangan iki koyoke cilik tapi ngewarki banget. Mergowes warak petualangan Kung Golek gratisan berlanjut di hari esoknya. Next, aku teko nang tawan. Seperti yang sebelumnya, kita disuruh pesen salah satu menu aja, dan yang aku pilih tentu saja yang paling murah. Engko awakmu bakal dikei sing jenenge mie ulang tahun. Porsine iki encen rotok cili. Tapi untuk rasa mereka gak pernah main-main utawa ngurangi takaran bumbune. Selanjutnya, ayo nang iji ban sushi. Cara podo, dikongon tuku satu menu air dan aku. menu sushi si sing ekonomis. Promo ulang taune engko dapat seporsi susi koyok ngene, susi gulung sing isine iki ana crab stick, ana sing timun sisan dikai kremesan. Sajani jek ana no akeh tenan sing iki promo ulang tahun, tapi karena gak cukup satu video, aku taruh di video selanjutnya, oke? Okay?